paduka nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Yayi, kapan mekaten ing kedah kelampah. Jenyatanipun menawi boten para Pandhawa ingkang suka pitulungan dhateng Raka Indrawati tanmande. Samangke Pandhawa Yai Prabu badhe mentala nyukurupi leburing Praja Indrawati. Krana saking menapa dene paduka paring dawuh mekaten, Yayi, pujan dados ing kawuningan. Sampun wonten 3 condretan lengan hingga dinten sakmangke menika negari Indrawati kados nampi laing Jawata. Kathah para kawula nginjing sakit sonten tiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula rawuhaken para brahmana winasis sewa sugata nyang para nipuna supados nambah rengkaning praja paranggene kapindhahaken gagar wigar karanto karya. Mangsa lenging sampun ngatetepaken ing Raka nglampahi prihatos. Wancinipun anggara kasih kula sarenalite sesemek ron raja menapa bantal boto sarimbat. Wonten ing madaning alam pasumenan kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu boten repotipun ing Raka Indrawati. Nuwun pangapunten. Boten nampi kula kabar babisan dhateng ngaturipun Yai Kresna babar pisan boten. Nalika semanten kagyat raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Dupi kula tampi sowanipun kadang kula ing Indrawati sareng kula dangu. Menapa to sababipun Yai Kresna teka sowan dhateng negari Mandura? Kanthi pegat-pegat aturipun Yai Prabu Kresna piyambakipun matur dhateng Raka ing Mandura supados sakmangke ingkang pandherekaken sowanipun kadang kula Yai Prabu Indrawati dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang tunduk paduka Yai Prabu Samyaji. Sanget boten kinten menawi negari Ndwarawati ketaman pageblong ingkang magal sairing usada. Yayi, boten nampa kula badhe ngetingal-ngetingalken labatanipun Yai Kresna babar pisan boten. Boten nampa kula